Tanaman honje utawi combrang kejawi kedah sekar ingkang endah kanyata ki kedah mubanget ing donyaning pangusadan tradisional menapa dene donyaning kuliner. Tanaman honje ingkang asring dipun sebat minangka kecombrang utawi honje kalebet taneman rempah-rempah. Taneman ingkang ing donyaning botani gadah nama Etlingera menika meh sedaya perangan tanamanipun saged dipunupangetaken. Wit saking rimpang utawi empon-empon oyotipun gagang taneman dumugi sekaripun. Ing Pulau Jawi, Sumatera lan Bali sekar honje kathah dipunupangetaken kangge bahan mangsaan. Raosipun kecut seger padatanipun dipun dadosaken mangsaan gulai, pecel menapa dene sambel. Sautawis ing donyaning pangusadan tradisional, honje dipunupangetaken kangge ngusadani sesakit benter, padaran sarta bronkitis. Mboten namung menika jalaran saking endahing sekar kecombrang kathah saged dipunupangetaken minangka sekar potong kangge isen-isen fas ing griya. Keporo ing negari Thailand, tanaman menika kisampun dipunolah dados daharan ingkang eco, ronipun ugi dipunupangetaken kangge jampi rajakaya. Ngrimat honje mekaten pancen gampil, prasasa tanpa dipunrimat ugi saged tuwuh sae. Nanging langkung prayogi menawi tanaman kecombrang menika ugi dipunrabuk kandang supados tuwuh kathah sekaripun. Saotawis omo taneman combrang sinasa mboten kathah ingkang kedah dipun waspadani inggih menika uler alit menapa dene uler ageng utawi uler jedung walang sarta kutu bubuk. Dipuntingali saking kathahipun mupangat sarta tesih sekedhik tiang ingkang purun nanem mboten wonten klentunipun menawi panjenengan nyobi nanem honjing pekawisan. Kejawi sekaripun sagedipun olah dumateng para tresna sekar potong sekar honje menika ugi boten kawon kalian sekar sanesipun jalaran gadah lapisan lilin.